Astungkara sidam sekaring bawana langgeng. Putraku nggih Antareja sarta anak Mas Gatotkaca lan anakku Siananta Sena. Sakwise jeneng sira kabeh lenggah kang prayoga asat riwenira. Mara tinggal sajarwa apa kang dadi wigatine sajak sumengka praptanira ning Kendali Sada. Wa Premban kepareng munjuk atur ngarsa paduka wa Premban. Ingkang sepisan kula ngaturaken sumung kemeng pangabekti. Dungkap ingkang angka kalih kula tuwi karaharjanipun pertapan Kendali Sada dungkap ingkang triwigati. Wa suwan kula kautus kelawan para punden Pandhawa menawi dinten menika Pandhawa badhe ngawontenaken manunggaling Pandhawa Sanga. Menawi boten lepat Kanjeng Rama Jodipati sampun paring dawuh menawi Paduka Wanoman inggih kalebet minangka jangkepipun wilanganing Pandhawa Sanga. Menika sedaya para punden sampun kepareng rawuh wa kantun ngentosi arawuhipun wa Premban Begawan Anoman. Inggih wa bedal dinten menika kepareng Wanoman monggo kula dherekaken suman dumateng negari Ngamarta sareng sak lampah kula. Ya Pakde. Bapak wis wanti-wanti Antasena takonana Wak Manoman karepe piye saguh apa ora ya kuwi manunggal kawan para Pandhawa manunggaling Pandhawa Sanga iki pancen duweni gegayuhan kang luhur nanging nganti tekan dina iki kok urung ana kabare ditaker wareg karepe piye Wak Manoman ngono wae dawuh pengendikane Kanjeng Rama. Iya nggih Antareja Gatotkaca Antasena sejatine wis sawetara dina aku pinaringan dawuh kelawan Kang Rama nanging aku iki dipitaya kawan para Pandhawa iki ya bungah ya susah. Bungahku ing atase Anoman pinrajaya manunggal kawan para satriya ingkang wis nyarira Brahmana. Satriya pepetinganing jagat aku kadhawan nderekke kuwi bombong rasane atiku ning susahe atiku. Yen dipitung aku iki ora ana sambung rapet apa-apa kelawan pepundhenmu Pandhawa. Sing ana sambung rapete mung kejaba Kang Rama Yayi Werkudara. Kuwi wae sing ngerti ya mung bapakmu karo aku. Nah, iki mengko yen nganti ana cacat cirine mrujuting gegayuhan merga saka aku apa ora jenenge Maneman. Wis saiki ngono wae. Golek wong liyane aja aku nggih. Ora kepenak rasane. Wa Blaka Suta lho. Nek perkara wong sing cakrak-cakrak bagus gagah-gagah akeh wae. Ning golek kethek sing kaya kowe iki angel. Lah kok malah ngetek-ngetekke te bocah. Lho, iki nu sewu Blaka Suta ngono kuwi po. Iki ora jeneng sing kepiye wae ya wa. Nyatane akeh sing padha ngalembana nadyan ta wujuding wanara. Yen bisa tirunen darmane Anoman. Sakjeke urip Anoman kuwi uripe mung tansah gedhekke darmane wiwit jaman Ramayana nganti tekan dina iki sih pinaringan yuswa panjang. Nah, lelakon kaya ngono padha tirunen nadyan wis lalu yuswa nyatane si Anoman isih kuat rumagang gawe iki lho wa jane sing disuwun karo para putra wayah para nom-noman tamane Kakang Antareja Kakang Gatotkaca kaya aku kepengin tiru lekase Wanoman iki tuwek-tuwek kaya jek ndlidi wae aku iki kepengin kaya Wanoman ya nggih Antareja Gatotkaca lan Antasena perkara kuwi ketemu gampang tak pikire kanthi wening aja kesusu rasane atimu. Sinawung kendhang suling Anoman mangidung kidung Wulan saraba swara rom ngong runtut ararasing kidung hangembat-embat embungnya binarung pangli ing suling
Oh Anoman malumpat sampun witing naga sari mulat mangandhap katingal wanodya yukurwaking gelung rinu sak worlan kesma ingkang iga-iga kaeksi Jangan dika Raden Setyaki ingkang rawuh. Iya, Kakang Anoman aja kaget, aku sing teka. Sajak wonten wigatos Raden. Iya, Kakang Anoman. Direke aku aturuni aja enak-enak dina iki pertapan Kendari Sada kinepung wakul binaya mangap. Lho. Sinten ingkang ngepung Kendari Sada? Kurawa Sekuton kelawan sabrangan bangsaning Dudriksa. Lajeng lepat kula menapa? Kakang Anoman persajan wae. Kakang Anoman manunggal kelawan manunggaling Pandhawa Sanga iki ora dadi keparingi Kaka Prabu Mandura. Nah, tak apa to? Lho iki lho, Antarja Gatotkaca Antasena. Iki sing tak semelangake nglakon kaya nyatane ora kabeh wong seneng karo Anoman. Yo saiki ana lakon kaya karepmu padha kepiye? Wis, Anoman aja semelang. Aja semelang. Piye? Ayo wis. Ora cetha. Ngene. Yen dibobot ditimbang, aku ngebotake Anoman. Dasarmu apa? Arep dikaya ngapa wanti-wanti dawuh pengendikane Bapak Yodipati. Ora ana sing duweni katresnan antarane Senggana karo Bratasena. Katresnan iki paribasan digawa mati. Kuwi dawuh Bapak kaya ngono ku mulane arep piye wae Pakde aja semelang tak arewangi yen pancen ngono. Mangsa Buddha aku njaluk tanggung jawabmu. Yen bisa aja nganti ana wutahing getih gedene nganti pepati. Yen kono dadi geni mulat-mulat kowe dadi ya tirta kawicaksanan ingkang satemah bisa nyirep hawa. Oh redu mawur mangawur-awuru rakan tengaraning ngadurit kang maguru kangsa tetek kaya
Kutula Warpancriting Purangga esti rekata ingkang dwaja lelayu sebe wah ora payaki ora tedeng aling-aling swatama jilalatan penyawangmu kaya Durjana karahinan rasa halus-halus maling konangan ngono wae Durjana karahinan endi Anoman sambung rapet ngopo dina iki Anoman rasah manunggal karo para Pandhawa swatama gatekno kuping lelakon iki ora ana sambung rapete Kurawa kowe wani cawe-cawe perkara iki aja takut biabati bari sambung tabuh sabar popo siaki Watken Jaya Jikawi dan matno sastra cindramu tebuak dadamu mencelak igamu minggat nyawamu oh Ojo melayu ah. Yo ini. Yo ah. Wet ojo mbok gondeli colke ah. Kaya. Ora roh neh kowe.
Edan apa iki? Ah! Lho, ae. Alah apa neh ngene iki? Akale mau golek pangan kok enek. Ngene iki urung enek wong niru. Popane mau tugas sak omah medhot. Liyane rawani niru wedhi kesetrum. Lho kabele. Yo, woi. Yo, woi. Yo. Yo, woi. Yo. Ya. Mutiar we. Gerangan halo man ana parat gelem mundur bareng karo mapute Kurawa keparat wae yo wae ayo yo hai wae lo ayo lo aku oh yo lo yo ye lo parat lo Satya murup dadane sapa kuwi? Gatotkaca. Serayan Kurawa. Ya, mundur. Wah. Sugih kendel bondo wani kowe. Lho. Malah menteleng. Parat. Aduh, yo. Aduh. Wah. What? Yo, wah! What? Aduh, yo! No! Yo! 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 Hey! Whoa! Lho kok saya akeh. Parat. Menungso sisik. Sapa kuwi? Antarja. Sapa? Patih Kridha Manggala. Ayo, maju sak ratumu. Aku dhewe ngrampungi gawe nandingi karo Kridha.
Ora apa-apa. Ye. Kok ora mumbul ya? Urut Dik. Dukaya ayah sinipi Jojo beng mawi ngowingo netra kocak ngundarandir Wedanani rombran nang pindho kembang ora wari bang duduk karepe dhewe parat Setyaken Torjo Gatotkaca Antasena gedhek kathuk pidak jempol kawadi Anoman para Kurawa mundura para prajurit buta mundura aja ngarang-arangi penyawange Prabu Berat rajange dhewe iki Anoman Amuk Suramrata Jayamrata iki sarwane mapakake griyane Prabu Baladewaya Amuk Suramrata Jayamrata maju ke para ngeser kane atiku ora-orane Baladewa gigrek mung salebo Sentaki kowe balelo kowe kowe satriya ngujireng patrat anggepmu apa nalika ning negara Dwarawati kowe matur apa karo Prabu Baladewa saiki kowe blenjani janji parat ayo ana suwe-suwe kira dadane Baladewa iki katokno budimu kurang bala nyuruhana kurang gaman bedatiya kurang sekti Mekurwa ampian kaya wong jala rebut menjangan maturane Baladewa gigrek kuku Salabaya sayuta mara sekti wuril kane atiku mereka kon mati dening aku derajat apa emang diapunmu bagamu sepira ke biasa tewek karo paring karo Baladewa sepeleke Iblis lanat iki bocah koclok Antasena iki. Pak De. Duwe rokok Pak De. Hus. Lari ka kowe. Wis maju Antarjaya kowe nek ora trimo kowe kandha karo bapakmu. Bapakmu kon mrene, Werkudara ki muridku. Nek panyermani karo gurune kon mrene, tanding karo Prabu Baladewa ajangi Rama apa iki? Akal palus Baladewa ora bakal didrani janji. Yen pancen bapak war kepengin tanding karo aku, ayo. Ora endi mau? Minggat ora omong-omong iblis. Sontoloyo
jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu ngkara. Wah, paribasan glandang carang saka pucuk iki mengko. Iki yen to aku ora nyuwun keterangan Kang Gumathok, aku kudu kepiye? Mongko ora nono sing tak bekteni, ora nono sing tak percaya kejaba mung Kyai Lurah Badranaya. Kyai kula ingkang sowan. Kresna digdayeng gelung mandelengaken cakranira umitiran ing asta. Wela dalah iki mengko yen ora tak tambengi salah siji kedrawasan. Koko Prabu Mandura yen wis duka ya wis ngono kuwi, sapa sing ora ngerti karo watak wantune Koko Prabu Mandura. Ya ora jeneng Kresna kuwi mban cindhe mban siladan. Aku mung nyapih perkara, aja nganti kedalarung-dalarung.